samar pamoreng sing sabar nerima Inuk moyo winayu sini pentok langit kalbu pambukan ning rono tarlan saking layak liapeng pindo pesating sumu suping rasa bergenjang pak pong warudoyo di tahun ronggolawe moroaki tumuli sugaro di tahun ulun batoro kane koputro rapto ono ing pengarepanmu ngono blekodok Ulun coba waspada Bathara Kaneka Putra Kang Rangga gawe geger kahyangan salendra pawon anggonira mempen semeti kawah candra dimungkong kinembur-embur marawi Widodari kono bating jeneng mulo bukane tiap kaprintah dene guru dewa didahulu sang pukulun Kaneka Putra paring kawruh apa sing kok ngarepake didahulu kula kepengin nyuwun pitedah saking ngersani Jawata awit titah Paduka Ranggalawe winasran dening Sang Juwita Ratu Kencana Wungu. Iya. Supados nentremaken negari Majapahit ingkang damel geger. Dening Guru Bisma nggih minak singga blablah. Pramila kula nyuwun dawuh Sang Pukulun Kaneka Putra. Tidak ulun. Sang Pukulun kados pundi? Wis ginaresake marang Jawata yen to tandingmu lawan Wiraja. Iki bisa unggul nanging adekake kawruhan Nanging kados pundi Kulun? tandingmu ditonton dening para widodari kang nggawa kembang senama. Amriye ing mengkone sausen penak jiwa bisa kateko bisa kapikut bareng isi kendal mayang semangu kagoni kayangan salin kendal mayang sang Pukulun Kaneka Putra jimat punten menawi menika
kahyuangan titah podo karangga lawi badhe nyagahi waton saged nentremaken negari Majapahit. Kula sagahi Kang Mas Adipati. Torogo Nyuwun pangapunten saderengipun ngantos wantun lumebet wonten ing gedhong pusa. Namun Kang Mas, kula kepengin sanget mangertosi kados pundi anggenipun panjenengan wonten Semedi kala wau. Menapa sampun pikantuk visipun Jawata wewengkean paring dawuh marang pun kakak. Jampuing perang Tuban lan Blambangan pun kakang minangka raja Senopati saha negara Majapahit bakal pinayungan dening Jawata entuk kamenangan. Mata mekaten panjenengan badhe tindak wonten satengahipun palagan Kang Mas. Mestine kaya ngono jalaran selak ora srenta penggalipun kakang daya-daya kepengin gelis nentremake negara Majapahit balekake Urbisma menak jingga ing Blambangan ing gawe geger negara Majapahit. Nanging Kang Mas, Nanging kepiye? saderengipun panjenengan tindak wonten ing tengahipun palagan. Ing mriki kula badhe matur wonten ngersa panjenengan Kang Mas. Yen arep atur matura mumpung pun kakang durung budal ing medan loka. Kang Mas. Kula dalu kula nyimpen Kang Mas. Ngimpi Menika leres. banjur isine pangimpen kepiye? Kula kalian panjenengan lan putra-putra panjenengan kekalih kala wau sami lomban wonten satengahipun samudra. Nitih baik. Nanging Kang Mas, boten mangertosi sangkan paranipun bilahi. Ombak ageng lajeng nyemplok baita ingkang kula titi kaleng panjenengan. Baita kala wau klerem Kang Mas. Baita klerem. Salajengipun baita klerem. Sok banjure Kula kalian putra panjenengan kekalih saged dipun tulungi. Nanging Kang Mas, panjenengan derek klerem baita kala wau. kakang klerem samudra. Suwun kanthi saged Kang Mas. Sampun lintas samenika wonten tengahipun palagan. Jalaran kula patosaken keselamatan panjenengan. Putra-putra panjenengan tasih kepingenaken kula wentah panjenengan Kang Mas. Torogo Kang Mas pangimpen ibarate kembange wong turu. Mula pun kakang nyuwun aja digagas nggonmu nyumpena. Nanging kepiye? kula patos menika panjenengan kula wonten tengahipun palagan. Kenging pemulya Kang Mas. Kula suwun Kang Mas. Rumangsanana sliramu garwaning Senopati. Senopati perang kewajibane mbingkas karya reretu kang gawe geger negara. Yen pun kakang jumangkah ing medan loka umpama ora mateni mestipun kakang dipateni. Nanging aku percaya merga saka dawuhing kukulun Kaneka Putra pun kakang bakal bisa ngalahake Urbisma yang menak jingga ing Blambangan. Kanthi kuwi tak jaluk leganing atimu. Lilanana pun kakang jumangkah ing medan loga
supaya negara Majapahit bisa tentrem. Menunjukkan penjenengan sampun boten saged kula cantik. Ageng liyan penjenengan kepengin netremaken wonten ing praja Majapahit. Merga pun kakang rumangsani. Pun kakang salah sawijining saka guring negara Majapahit. Kang wis pinarcaya dening Resa Almusang Juwitarata. Tentreming negara Majapahit kapasrahake marang pundhakipun kakang. Sinaos awrat rasmana kula. Nanging mriki kula badhe lila. Kula badhe lila penjenengan tindak wonten satengahipun aran kula. Bagus. Yen pancen kaya ngono, sliramu nyoto-nyoto garwaning senopati perang. Kadhi kuwi aku ngersakake timbalono wangsa pati supaya ngadhep ora ngersanipun kakang. Wonten sowan kanjeng. Ini wangsa pati. Sabda timbalan kanjeng. Aja kaget sira ndak timbali ora nyang pendopo nanging nyang sanggar pamujana. Dadosaken kejeting manah kula kanjeng. Wonten wigatos menapa ngantos Kanjeng Adipati kersa nimbali dumateng Kang Abdul. Sadurunge aku paring dawuh marang sliramu. Nalika Aku kepengin ngantepake sumpah mungkon muswita ning Kadipaten Tuban minangka dadi prajurit ing Kadipaten Tuban. Duh Kanjeng Adipati Ronggolawe punden kula. Kula ngrumaosi gesang wonten ing Kadipaten Tuban. Ya, Mukti wonten ing Kadipaten Tuban. Basan sisa-sisa gesang kula. Badhe kula abdiaken wonten ing bumi Tuban Kanjeng. bagus. Yen kaya ngono ora kleru pamilihku. Oke para prajurit panderek pribadi mung sliramu kendak picik. Dadake kawruhananira wangsa pati. Aku ngersake Jengkar Gatulaya tumuju ning medan laga wingkas sukertaning negara. Musuh Guru Bisma ya minak jingga ing Blambangan. Mula ora ana tindak percaya minangka pandherek pribadiku kejaba sira wangsa pati. Matur suwun sanget. Kadhiku kanggo mayungi lakuku supaya kalis ing bebaya. Aku utusan marang jeneng sira Bedol Songsong Tunggul Naga. Kanjeng Adipati Ronggolawe. Monggo kula aturi jabul pangandika panjenengan Kanjeng. Sepape apa wangsa pati? Menawi to panjenengan mriki mawon kalih piyam. Ing mriki abdi wangsa pati ingkang sagah ngemutaken dhumateng Kanjeng Adipati Ronggolawe. Katuran pirsa Kanjeng. Menawi sak tindak panjenengan wonten ing ngaran Gono badhe dipun dherekaken dening Songsong Tunggul Naga. Tertamtu Songsong Tunggul Naga kabedol saking waranganipun. Ya, Nanging Kanjeng, nanging kepiye? nalikaning Kang Rama Basih Sugeng dereng muruk kasekdan jati nate titip muling dumateng kula. Malah kaporo sampun kasrah wonten ing Dlacang Seta wonten ing Yuda Kadipaten Tuban.
menawi to songsong tunggul naga kabedol saking waranganipun tertamtu tuban badhe brupa tuban badhe kanggo katuran jabul pangandika Wangsa mati Kemarin dawuh Rama Swargi nalika biyen aku durung jumeneng Adipati ing Kadipaten Tuban Kamara aku isih bingung saiki aku kan jumeneng Adipati aku kan karepe kuwasa aku senopati sliramu prajurit prajurit kudu ngestokke apa kang dadi dawuhe senopati betul song-song tunggul naga najan awrat kados dikaya ngapa kula ngrumasi kula wonten ing Kadipaten Tuban menika prajurit badhe setya tuku menapa kang dados pangandikanipun sesembahan tendake istana kawontenanipun songsong tunggul naga Kanjeng. Pangapuntenipun. Aku ngerti yen atimu ora lilo. Aku ngerti. Yen kowe rangu. Betul song-song tunggul naga. Aku nyuwun palenono. Betul song-song tunggul naga kanthi ati kang ikhlas. Betul. Song-song tunggul naga. Kabedol saking warangkanipun lajeng bejang menapa tumapak wonten ing medan naga Kanjeng. Yen kaya ngono aja wedi kesuwen. Dina iku kok dereke aku tumuju ana ing medan naga. Perkara titip putra-putramu. Sampun titah samenika Kakang, sampun Kakang. Lilanono pun kakang jemangkang medan naga. Boten Kakang, boten. Pun kakang nyuwun pamit. Pun kakang nyuwun. Mongso pamit. Kerek ya. Pangapuntenipun ingkang kathah. Kula mangertosi sepinten kagem marang panjenengan awit ing wekdal sapunika panjenengan katilah dening Sang Senopati Rangkulawi. Gatung ing nalar kula badhe budidaya Kuswaliya. Ing mriki mangsa pati kadhawuhan dening Sang Senopati Rangkulawi. Direkaken magut yudha wonten ing medan naga kepareng mangsa pati pamit pejah.
kula nampi mugi dadosaken sisipat kula. Dadi ketandha pitakon sak jroning manah kula Kanjeng Ibu. Babagan apa? Yen kula sawang panjenengan menika tansah tawang-tawang tangis. Astunipun wonten menapa Kanjeng Ibu? Ora kok Ibu ra Nggih, Kak, Bu. tangis. Menika leres Kanjeng Ibu. Wonten wigatos menapa nggih Kanjeng Wonten Ibu? menapa Kanjeng Ibu? Ibu ra napa-napa kok Geri iki mau lagi wae kliripet. Dadi Ibu koyo nangis ning Ibu ora nangis Kati. Ampun goro Kanjeng Ibu. Ibu ra bakal goro marang besak kloron kok. Kanjeng Ibu, Rama wonten pundi nggih Kanjeng Nggih Ibu? Kanjeng Ibu. Rama wonten pundi Kanjeng? Ramamu lagi wae naliti sekaben para prajurit magangan anyar. Ono apa to? Nanging Ibu, menawi Rama naliti sedaya para prajurit, kenapa pusaka Sangsang Lungga-Naga mboten wonten ing klangkang Ibu? Nggih menika leres atur kanggo Sangsang Lungga-Naga mboten wonten Kanjeng. Rama tindak wonten sak tengahipun walaken nggih Ibu. Mas, ora kok nggih ora sekati. Ora Rama berarti menika goro Kanjeng Ibu. Ora nggih. Menawi wonten Ibu ra kula marang Gusti Kanjeng Rama. Menika sawer Kanjeng. Menika sawer weleng Kanjeng. Kula weleh. Pinggir iki. Sisih. Monggo katuran kondur kemawon Kanjeng. Bali. Ingkang mongko ancas sing atiku tumuju ana ing Medan Logo. Kene apa kudu bali? Awet sak tindak panjenengan manggihaken sawer kang medhot margi menika sawer weleng Kanjeng. Banjur werdine apa Wangsapati? Ujaring para winasis kang sampun hanimpuna. Menawi to wonten tiyang ingkang tindakan manggihaken sawer kang medhot margi, tertamtu bakal nemahi praloyo Kanjeng. Ora. Mantep prasapaku. Kepengin blis tumuju ana ing Medan Logo. Wonten swantenipun peksi Kanjeng. Pae manuk apa? Wangsapati. Peksi menika peksi gagak Kanjeng. Menika ugi pralampita Kanjeng kangge panjenengan. Banjur pralampitane apa, Adat lupiyanipun menawi to wonten peksi gagak ingkang nyamber-nyamber tertamtu Kanjeng campuh perang dumadi Tuban dalah Blambangan ing mangkenipun badhe wonten bebaya pati Kanjeng. Aku jejering senopati perang. Ora bakal bali lamun durung entuk kamenangan. Senopati perang sumpah yen ora bali dadi gawe kudu entuk gawe. Mula kandhe kuwi derek aku wong agak-agak Kanjeng.
Paman-paman pepunjen mami. Isih ngakoni aku pepundenmu. Yo, tak tombo. Paman-paman, paman ronggo. Paman kepunjen kula nggih paman ronggo. Baran, Saderengipun bekti kula ingkang katut ya, tak tompo. Ora liwat pangestune Paman Tampanana. sanget anggen kawula. Mugi dadosaken sejimat kula nggih. Ya, Nyuwun paman ronggo. embaran kepiye? Kenging menapa panjenengan ngantos mapakaken dhateng bangsanipun prajurit ing Jugangan. Semunipun kados dening tiyang Iya, pancen. Aku kapiji dening ngersa dalem Sang Juwita Ratu. Kineneng tremake negara Majapahit keng tok gawe geger. Merga kowe kepengin ngerapi Sang Juwita Ratu. Yen kena tak elingke. Kowe bali ana ing Blambangan yen kowe isih nganggep paman wong tuamu. paman ronggo. Ana apa? Menapa lepat yen kula kepengin mundhut garwa kalian Subasi Tinggi Senana. Luput jalaran. Kowe salah sawijining hadipati ing kamangka Sang Juwita Ratu, pepunden ning wong sak negara Majapahit. Oh, mestinipun panjenengan taksih kelingan. Taksih kemutan. Nalika Majapahit dipun gegeraken kaliyan Kebo Matrewek. Monggo sedaya para punggawa negari Majapahit. Iya, Boten wonten ingkang saged ngasoraken budal. Lajeng Sang Prabu Bramardudung nalika semanten ngawontenaken kiri sayem gono. Dhateng sinten kawula ing Majapahit ingkang saged nyirnakaken Kebo Matrewek. Menika badhe dipun gandhar, dipun dhaupaken kaliyan putranipun nggih ingkang mangsa silih Subasi. iya. Monggo nggih, Mas. Ingkang saged mejahi Kebo Matrewek menika kula. Nalika semanten kula taksih nami Jaka Unggaran.
Kawujudan kula taksih bagus. Ngantos kawujudan kula tadui kepujah rajen kados ngaten. Awet kenging sungatipun kebungan rewet. Nuwun ewa semanten sareng mojo kuwi sampun tentrem. Ganjaran kula mboten siyos dipun jawuhaken kaliyan Suba Siti. Kula namung dipun lironi kawibawan ing kadipaten Jumbangan. Kula supados jumeneng dados adipati. Cobi kados ngaten menika sing lepas kula napa ratu ing Maja. Cetha sing luput kowe. Jalaran. Yen kowe gegadang kepin garwa Sang Jwita Ratu Kencana Wungu nalika semana. Kene apa kowe gelem nampa ganjaran bumi ngrantik? Kan iku. Paman isih ngeman karo kowe. Mumpung durung kebacut baliya. Oning Blambangan aja gawe geger ing Majapahit. Kula buru bangsul ing Blambangan. Katon sesarengan kaliyan Suba Siti. Kalamun kula boten saged jauh kaliyan Suba Siti maneh. Hal wong kula entengaken dumugining perjama. Yen ora kelakon dhaup kelawan Sri Suba Siti keduwung kowe mati. Wong iki Yen kaya ngono dudu sapa-sapa sing bakal mateni kowe. Paman dhewe sing mateni. sakit. Ingin mlopo jenengan mentala kepawani jaten kula. Merga kowe wang kalorang estoke gawe paman. Bali. Aman lho. Jenengan pinapa pemungkir kula. Ki kula anggep tiyang sepuh kula. Mila sepisan mawon. Kersa panjenengan jawaaken kula kalih. Sepisan ora selawase, ora bakal aku jawab. Paman nunggu. Sampun boten kirang-kirang anggen kula ngajeni dhateng panjenengan. Anjur karepmu Ibu semanten panjenengan. Kula dhateng. Mongko kewan cacing kemawon. Yen kapidak menika krojilan. Saya nolih kula sipating jalma menika. Panjenengan piloro, panjenengan jaksa. Yen ngaten kula wani mangkal sampeyan. arep wani karo wong tuwa. Babo. Kaya lanang priyangga kumung-kumung
Sopati Nias dumateng panjenengan. Nanging katuran pirsa Kanjeng. Ana apa wong Sopati? Mahkota wujudipun kala panjenengan dawuh wonten ing Bantala Kanjeng. Mundur wonten ing Kabupaten Tuban kemawon Kanjeng. Ampun ngantos kalajengan. Waduh, kene menapa Kanjeng? Kawujudan watu wong Sopati. Dados sewa Adiku. Supaya papan kene besok kanggo pangeling-eling anak putu. naniku. Papan kene karano watu kolo. Watu kolo. Mumpung durung adoh. Melayune bareng dereke aku. Umbaran, umbaran.
dawah wonten ing wit pandan gelem. Kondur kemawon Kanjeng ngantos kalajeng. Ora. Aku ora bakal bali. Nanging sadurunge saksenana. Papan kene besok karana pandan sipit. Pandan sipit. Parat umbaran. Ayo, derek aku pucung umbaran. Pandange paman Rangga luwih kaya dene manuk serikatan kenyang berwala. Lurae, Aku mungso ketipuan yo. panjenengan kula ibarataken nyabrang kali wong dugi tengah. Barek ngebus, bacut nggih ngebus, langkung prayogi bacut kemawon. Najan to nyung paman menika tesih sebelum piyambak sikir iki mawon. Ngono yo. Nggih ah, Mergo dadi kepala. dados kepalang arek. Aku kudu wani yo. Kedah mentolo. Kaya bocah cilik wingi sore ngaku prawira nanging durung dedel kulitmu. Kowe nguncati saka pabaratan. Nyumpun dianggep kula kalah kalih sampeyan ngeman. Nanging kula pantos papan ingkang luwih gawena. Monggo dipun lajengaken. Yen kaya ngono bacut ora gelem bali. Pati Kondur kemawon wonten ing Tuban Kanjeng. apa sebabe Sopati? Awet ageman panjenengan setunggal fokus tunggal. Dawah wonten ing Bantala. Tuladanipun ing wekdal sakmenika Kanjeng. Bentuah panjenengan wujudipun keris. Dawah wonten ing Bantala Kanjeng. Kondur kemawon Kanjeng. Halo, Pengen menapa kaujutan selo. Kula kandiku seksenon. Yen papan kirim besok karana watu Rangga. Kaya matonake karo Rangga lawe dereke cekel umbaran. monggo kula jenengan. Aku seneng kemes. Ah, jenengane kok
Coba sama Kunku tadi lawan paman. Nggih. Iki bahasa sabaku dan satu pojok ikahan. Coba sapa mumiyon. Coba sama paman renggo luwe gone rasa sudo ngadepnya. Iki pinayungan lawan pintuah ing Kadipaten. Kengaran songsong gelonggoyo. Pokoknya kanti aku ora bisa menang. Aku tanding lawan paman Lurae, ampun ajrih. Panjenengan tasih gadhahi pusaka kangge nandhi songsong tunggul naga. Panah karo Cabara tilarane Jarum Muka Bupati Ternate. Panah obor nggih panah 1000. Setunggal nyenyap dipun lepasaken dados 1000. Oh, aku ngerti lali. Yen garbene pusaka kenampuh pengaran panah Naraja. nggih. Kula prayogane tinggal pundhut Katen nggih Lurae. Betul Lurae. Gayo. Nggih. Biasane panah Naraja. Nyep-nyep siji. Yen ndak lepaske saka Garima Dados 1000. iki iso ganti 1000. Nggih Lurae. Mula songsong tunggul naga. Bakal tak lepas mari. Songsong tunggul naga pokar Bajingan ubaran. Oh, Kulo. Wong samane. Kowe kena panah. Bali. Bali oleh Tuban. kula prajurit kang Aku Senopati. kula prajurit Bali. Wong Senopati. Ojo. Ojo Wong Senopati. Jebul bener kandamu yo. Nggih to. Songsong panah Naraja tak lepas. Saiki sawangi Songsong tunggul naga kobar. Saya abdi kinasihe mangsa pati mugi kena nyenyep mateki ya bangga ya. Nanging Jayun, Nggih pripun? Wungsa pasti gak salah guru semekani panah. Ah, sampun ah. Kaporo dheweke isih jeng playu lan kowe yo. Apa nggih? Kula kanthi Yayun. Kowe rewangono aku. Lagi pono si Wangsa Pati, aku tak ngaso sawetara. Wong ape mati kok sekarat kowe iki wong sepatu. baran minak endi Jayun Ora usah Kanjeng Adipati minak jingga. Cukup Harya Sudayun. cukup wonten anu
saged nderekaken dumateng Sang Senopati Ranggala. Ora dadi apa mangsa mati tapi Sampun katoe nanging saderengipun kula niraraken jagating pepajar aturan pirsa wonten sakjawinipun benteng Kadipaten Tuban menika wonten rompo alit ingkang dipun papani dening anak kula. Yataken paman. Anak kula nembike mawon kados menawi kalair ing Jakarta titip puling dumateng panjenengan menawi tumijen sampun pasrahaken dumateng Gusti. mawon niku kata elek kali tak tambah Nanging Gusti Putri amun to anak kula ing besuke bayi Mijil Pawestri. Oh, Konsultaken paman. Pariono jimat asma Sriwuye. Iya matur nuwun Nyonya. Kowe bisa mateni kok. Ning ingkang paman Ranggalawe tasih bujung panjenengan lho. Ngono iki sing. Wah, mengko jadi. Kados ngaten dipun tenggo Kanjeng Adipati. Jajal anak ora kena dibecik. Paman Rangga. Ana apa? Yang kenging kula ndakaken. Dekapur semaken kemawon langkung penjelasan kalian kula. Tapi kula ngingeti kita. Piye? Katahe kono saka guru ing Lampamojo kuwi. Ingkang sami dados korban. Jalan tanding kalian kula. Tuladanipun kados dening Paman Adipati Sinduro ing Kediri. Gugur awit kepalangi kula. Bejur. Bukap angka kaping kalih pun kanggo mintar pati lan mintar sari. Garwanipun kakang kulak kocak. Ugi sampun dumugi praloyo. Pecah saking tangan kula. Mila saking menika kula ngetan dhateng dipun Yen aku bali tangeh nganggo lamun kapura kowe sing bali lamun kowe mbacut sisan gawe tekaku ing papan kene aku Sabelopati dening Kakang Sindurarja Kediri. Sindurarja mati saha tanganmu, Mintarwati Mintarsari adhiku mati saha tangan. yen kados ngaten cetha boten kenging kula iman. Yun, Kula kae pusakaku monggo. Ayo, berobaken pusaka sak lambangan aku ora bakal lupa. yen banget wong ati-ati.
Bacot kepengin garwa Suba Siti. Kepalamu dudu sapa-sapa. Iki ronggo lawe. Aduh, paman, yo kamu. Gayon. Kula lurae, Yo gayon kowe ning dia. kula ajre kula ndelek mawon. Kowe iki kok malah mekeng. Ingkang paman muksma. Monggo. Apa-apa widodari minggah wonten ing kayangan lurae. Ning aku kapingkes. Nggih, Kuncurono widodari kan. leres Tinggal mayang barang. Semaning romo paman rogo iki. kados ngaten lurae. Enggak yo. Arpo dikaya ngopo? Kuwi pebunjen. Nggih, Kejaba saka buyutku. kados pundi? Aja nganti mengko dianggep karo kula warga ing Tugas. Sejane ronggo awe iki mergo aturan kuwi. Lajeng kok sapa jenengan? Ayo saiki enggal sumingkir. Ilangake ladang. Kados ngaten monggo, kula silaken.